Nuwun pangapunten sinuwun. Malah niki dadi kesempatan sing ajeng kula ginakaken nek kula pancen ajeng ndodho keluputan kula. Napa sing dingendikake Bapak pancen pun kula tampa. Mula estu kula nyuwun pangapunten kula ndodho kelepatan. Gandeng kula wis rumangsa tanggung jawab. Saniki kula ajeng kenapa napa kula ajeng diukum cara negara pundi kula nderek. Niki dadi srana anggen kula wis ndodho keluputan kula. Mula aja sok kumalancang. Aja sok kumalungkung. Apa mbok anggap penemumu ki bener dewa piye? Nggih, kula lepat. Kanthi kelepatan menika kula nyuwun pangapunten. Ayo minggir, jaluk dalan, minggir. Gegek-ugek sak dolita, mel. Anakku Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Nggih wonten dawuh, Pak. Nggih wonten dawuh, Pak. Nggih, Pak, wonten dawuh. Swasana ing sekawit kowe wis padha ngerti. Kurawa nggone kepengin babar sarta nularake ya kuwi lelara tumanduk marang para sata Kurawa karo bendaraku Pandhawa. Isa ndak kisas sarta isa tak singkirake angka loro. Srayaning Kurawa sing kepengin ngrebut tetamba saka negara Ngamarta uga wis tak singkirake. Nggih, Pak. Ning aja tok anggap lelara iki wis paripurna, aja mbok anggap kahanan iki wis tentrem. Mula aku rak wanti-wanti karo kowe, pendak-pendak kowe arep metu, pendak-pendak kowe arep metu saka ing Karang Kadempel, aku mesti dawuh karo kowe supaya nggunakake ya kuwi nek carane basa Inggrise master. Banter kleru. Masker ya, Mas. Masker. Kuwi nutup supaya aja nganti yen to lara kuwi ora ana tandha apa-apa. Ning bisa uga wong kuwi wis nggawa lara. Mula kudu sing ati-ati. Ngandel ora. Mula kowe karo aku ora cedhak-cedhak saiki, Truk. Kowe karo aku ora kena cedhak. Ning nek bojomu ora aku iso cedhak. Oh, Bagong ku ngalape elek banget ora. Karo sapa-sapa ora kena. Karo sapa-sapa ora kena. Mula saiki kudu ngati-ati. Lah iki sing dadi kuwatiring atiku. Sik, Pak, sone bengung. Heeh. Ala dene nganggo komputer. Bul ra iso le ngoprasekke. Ha iya. Wis ora apa-apa ora. Sing dadi kuwatiring atiku iki aku nampa layang Petruk. Weh lah. Gong, Bapak nampa layang. Aleman kok Semar wis tuwa layang-layangan. Mbok ketemu ngono wae dadak layang-layangan. Kok sik to. Layang kuwi saka negara Ngastina. Iki kowe ngerti ora? Nek Pendhita Sukalima Begawan Durna gerah santer. Gerah santer? Ya, gerah santer tegese lara banget. Mongko ngendikaning para wong-wong Astina sing iso nambani ming bapakmu Semar. Lah iki dina iki wis dijanjekke. Dina iki dina sing wis dijanjekke Durna arep ketemu karo aku ana ing Karang Kadempel. Mula kowe do tata-tata sing arep rawuh ki priyayi. Sing arep rawuh ki priyayi agung. Mula ditata nggone aja nganti gawe lingseming wong tuamu Nala Gareng. Kagat risang kapirangu renanggul kinempit kambit dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu garing ya si tukang ngena sing tias ing Pak. Bareng bapak paring dawuh nek Durna ngirim layang karo bapak arep njaluk tamba karo bapak. Ha iki apa sing mangwejangke karo anak-anak?
Apa sing tak omongke karo anak-anak ki mau muspra tanpa guna. Muspra piye? Jarene ora kena cedhak-cedhak karo sapa-sapa. Aja kok karo wong liya, karo kancane dhewe ora kena cedhak. Omong-omongane kudu nganggo tutup cangkem supaya aja nganti ketularan lelara. Kok iki wong jaban rangkah Begawan Durna kok arep njaluk tombo karo bapak. Tole. Apa to eleke wong nambani karo sak pepadane tetulung karo sak pepadane. Kuwi rak wingi durung ana David 19. Bola-bali kok kepinginane kok ming Dovat David. Covid. Hah? Covid. Covid kok Covid ora. Oh, Covid-19. Nah, nek urung ana iki ora masalah. Ning nek ana iki aku sing emoh, Pak. Durna nek nganti nggawa lelara tekan kene bapak ketularan, aku ketularan, Gareng ketularan, Petro ketularan. Tegese bapak ngiklasake patine anak-anak. Mula nek bapak ngeparengake aku sing ora arep ngeparengake, Pak. Halo, pamit. Angel dikandhani. Wah, lah nek Bagong wis kaya ngono kae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Monggo iso salah kedaden karo wong-wong Ngastina. Lah terus piye? Tututana kandhan ana nek kena nek ora kena ana apa-apane meh ditanggung dhewe karo anakku Bagong. Nggih, Pak, ngestakake dawuh. Nggih, Pak. Kentos lalu gimbal manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Oh, anak Prabu menapa namung dumugi sepanten gesang kula. Oh, lajeng kawontenanipun ingkang bapa ing Sukalima menika sampun boten gadhahi kegiatan menapa-menapa nggih. Oh, awak kula adem panas dadi adem dadi panas. Oh, sirah kula cekot-cekot. Gulu kula, tenggok kula menika menawi dienggo ngulu kok rasane perih. Waune dahan apa? Kula ora eling, Dik Mate, ora eling. Mula sesuk menani nek ndahar napa-napa niku dipetung, ora sak kepenake dhewe. Wong sampeyan piyai sepuh ora gagas karo kesarasan nek dahar ya sak penake dhewe. Nek jajan tongseng, nek ora tongseng ndas ya ora marem. Nggih, pun kapok kula. Pun kapok mboten ajeng dahar utawi mboten ajeng nedha tongseng. Mergane wis kapok tenan. Mboten dedet. Kahanane kaya ngeten kok arep tuku tongseng. Oh, Dono. Wonten dawuh. Panjenengan sampun kuwatos. Ngendinganipun Bapak Penembahan Durna bilih yang saged ngusadani nggih menika pun Kakang Semar Badranaya. Kula ing badhe ngadhep Kakang Semar. Menawi Kakang Semar boten kersa paring usada kaliyan Bapak Penembahan Durna, kula ing boten nrimaken. Monggo nggih menika mesaken kaliyan Kakang Penembahan Durna. Kula semanggan kaliyan panjenenganipun anak Prabu Baladewa. Kakang Semar aku sing sowan aja kaget Kakang Nayantaka. Bapak Pranggul mungguing ayuda
Kebabak bawatnya bentar, bawatnya bentar. Kebabaknya mungkin ngaloko. Ora pangling iki kaya Bagong. Nune nggih kula sinuwun. Ngagrah nang ngareping Nata Mandura Prabu Baladewa. Sajae kowe nyegat laku ning Nata Mandura. Nuwun sewu kok sampean gawa batang. Hus. Batang dengkulmu mlosot iki Bapa Penemban Durna. Weh lah. Kenging napa niku? Bapa Penemban Durna nandhang roga, nandhang lara. Mongko madal saring usada. Ngendikaning Bapa Penemban Durna ingkang iso ngusadani ya kuwi Kakang Semar Badranaya. Mula aku bakal mboyong kelawan Bapa Penemban Durna. Sowan karo bapakmu. Nyuwun usada supaya Bapa Penemban Durna iki iso waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Mohon maaf. Lho. Mohon maaf piye? Nyuwun pangapura, sampean ngerti dhewe to, gang-gang sing mlebu teng Karang Kadempel niku wis ditulisi outbound. Outbound ki apa? Niku metu, bon niku utang. Metu golek utangan. Niki lho, ora entuk mlebu niku lho. Tegese dipalangi ora entuk mlebu ning Karang Kadempel. Mboten. Sebabe apa? Lho, niki rak lagi wonten lelara sing tumanduk teng negara Ngastina. Nggih ta? Nek nganti Penemban Durna niku mangka lara, terus mlebu teng Karang Kadempel ketemu karo Bapak Semar. Ya nek ora ana apa-apa, nek nganti Bapak Semar ketularan-larane Begawan Durna. Bapak Semar ketularan, Gareng ketularan, Petro ketularan, kula ketularan. Nek sing mati Semar, Gareng, Petro ora masalah. Nek nganti sing mati ketua pemuda Karang Kadempel niki. No mboten geger Karang Kadempel. Tegese nggonmu ngadeg nang ngarepaning Baladewa kuwi kowe menggak ngarepaning Baladewa. Mlebu ketemu karo bapakmu. Nggih, jelas. Kula ora trima. Nek lelara niku nyebar teng Karang Kadempel, mula Begawan Durna kon bali gawa bali. Yen nganti Bapa Penemban Durna kuwi ora entuk tamba bakal tekaning pati, mati ya pendem. Mati kok kon goreng. Apa? Ora ana apa-apa. Aduh Bagong, kowe ora mesake karo aku ya Bagong. Mbah ya aku tulungono ya Bagong, aku tulungono aku ben waras. Ah, bareng lara saiki ngenyih-nyih. Nek waras kaya gleleng-glelengo dhewe. Nek waras kaya wis ora kena lelara, wis ora iso kena pusaka sing ampuh. Bareng saiki kena lelara, ngono wae nangis njaluk tamba. Pokoke ora. Bapak ngeparengake, Gareng ngentukke, Petruk ngentukke, ning nek kula ora tanda tangan sampean taunana windanana ora bakal mlebu Karang Kadempel. Lho. Ajenawa sampean. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Demi keamanan Karang Kadempel, demi keselamatane Bapak karo Gareng karo Petruk. Najan sampean nalendra nek nekat kula kepeksa wani karo wah, ora minggat klanteng tegol balase. Wah, mati. Wah, modar kowe. Wani karo Baladewa mat. Wah, wis modar ya. Wah, modar kowe. Mati sing mau mati apa? Kowe ratu wajar kowe. Waduh. Dos pundi, Ger? Bagong sampun pecah. Oh, Durna. Wonten dawuh. Nyuwun pangapunten. Kula dhewe gumun karo awak kula. Ing atase kula menika Nalendra Mandura lha kok dadi kula kalah karo Bagong niku. Wah, kepanjingan apa menungsa sing jeneng Bagong? Aduh, Ger. Nek ngonten pun boten wonten sing iso ngusadani kalih kula. Semar wis jane gelem ning merga perkara Bagong.
Terus Semar ora iso nambani kula merga dipenggak karo Bagong. Nyatane lalampanipun ngaten. Aduh, Cek Patih. Pun sampeyan weling mawon ajeng teng isor Cungkup. Napa teng isor Sembojo. Sampeyan yo tapuh sandal cangkeme ora. Wong tuwa kok omongane sak penake dhewe. Kula nyuwun nger dipun budidayakaken. Dipun budi sarana supados saged pinanggih kaliyan Semar Badranaya. Bapa menemban Durna kula aturi sranta sawetawis. Menawa dipun parengaken kula tak mlajar teng Ndarawati kula tak wadul kaya Prabu Bathara Kresna. Menika prayogi, nggih, menika prayogi. Mintonaken dewe kramanira kang mitiraning asta aning asta ing dadosaken kagiat raosing manahipun ingkang raying Ndarawati. Koko Prabu, rawuh paduka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Kresna ndak tampa. Oh, Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Setyaki ndak tampa. Wonten menapa dene mlajar-mlajar semengko pangawak Bajra sajaan awung wigatos. Semunipun wonten perkawis kembali dipun aturaken dhateng ingkang raying Ndarawati Kresna. Ya bener yen to negara Ngastina kuwi lagi nandhang pegebluk. Akeh kemongkang nandhang lo esuk loro sore tekaning pati, sore loro esuk ketiwasan. Nalika semana pagebluk mau wis munggah nganti tekan kedaton negara Ngastina. Lan ndadekno kawruhanamu Yayi. Yen to Bapa Penemban Durna dina samengko ketaman lelara mongko madal sariring usada. Nalika semana Bapa Penemban Durna paring dawuh ingkang bisa ngusadani kejaba mung Kakang Semar Badranaya. Lah kok bareng aku mboyong karo Begawan Durna sowan ning karo Kadempel. Ora kani kanyono-nyono. Lah kok dadi Bagong. Bagong sing balik kelawan pun Kakang. Bagong sing ngundhuke pun Kakang saka Karang Kadempel. Kresna, aku ora trima perkara iki. Yen Si Adi ora iso gawe pengadilan perkara iki, aku ora nrimake kahanan iki, Yai Prabu. Jagat waisane ngubathara wayapura jagat. Oh, Prabu. Menawi tela mekaten kula mboten badhe wisuh lumung ngentasi perkawis. Tegese piye? Dinten samangke kula ingkang badhe ndherekaken Kawah Prabu sowan dhateng Karang Kadempel. Yen ana tantri maning Bagong lan anak-anake Semar, kula ingkang tanggal jawab. Setyaki wonten dawuh. Ayo melu, monggo kula ndherekaken Kawah Prabu. Bagong, dalem Pak. Sesuk meneh ki sing jeneng wong urip ana ing alam padang kuwi tepa-tepak slira awak. Kudu nganggo tepa slira. Ya bener arepa kahanan saiki lagi gawat, kahanan saiki lagi kaya ngene. Ning wong urip ana ing alam padang kuwi rak wajibe tetulung marang sak pepadane, aja duwe rasa
cubriya marang sak pepadane. Ya ta yen Begawan Durna kuwi pancen bener-bener duwe lara sing bakal tumular marang aku lan anak-anakku kabeh. Lah nek ora, lara ateges kowe kuwi suwijining wong sing kladuk wani kurang geduga. Tegese tumindak sing datanpa pitung wekasan gawe kapitunaning Begawan Durna. Kowe kuwi kudune ngerti Durna kuwi ya titahing Bathara. Durna kuwi ya titahing Gusti. Ya mung titahing sing gawe urip kuwi pancen pinirang dadi loro. Ala lan becik, bener lan luput. Nadyan to dipenggawe ala, nadyan to saben dina tumindak sing ora prayoga kelawan awake dhewe, ning nek iso awake dhewe aja duwe rasa bakal males kelawan tumindaking wong sing wis tumindak ala karo awake dhewe. Wong sing sugih pangapura, wong sing seneng ngapura karo keluputaning liyan kuwi apik-apiking menungsa. Luwih-luwih menungsa mau gelem ngakoni karo keluputane kuwi tataraning menungsa sing nomor 1. Ana. Dadi nek kowe kepengin dadi menungsa sing nomor 1 ya kudu ngakoni keluputane dhewe lan benerke benere wong liya. Kuwi tegese dadi apik-apiking menungsa, aja rumangsa bener, aja mbok anggap wong liya kuwi luput. Mengko ndak ora prayoga kedadeane, Bagong. Rekat lampahing tan Pantara. Prapting sukuning arga. Karna sinayang manggelung mintonaken dewi kramanira. Sinuwun Ndarawati. Iya, Kakang Semar aku ingkang prapta. Enten apa? Sumengko pengawak Bajra sekalian kalian sinuwun Mandura. Kakang Semar, perkara iki aku ora nrimakake. Kakang Semar kuwi suwijining pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Mongko Kakang Semar kuwi dadi pamomong. Wajib tinulat sinudarsana sak tingkah polahe Kakang Nayantaka miring sapa wae ingkang nulat marang Kakang Semar Badranaya. Nggih. Lah kok dadi Kakang Semar ora iso mulang kalawan atmajamu? Ing atase Kakang Prabu Baladewa kuwi kepengin gawe waluyaning bapa Penemban Durna sarana nyuwun usadaning Kakang Semar. Lah kok Bagong ing mepalangi karo karepaning Kakang Prabu Mandura kanthi pawadan kuwatir yen to lelaraning Begawan Durna mau bakal tumular marang wong-wong Karang Kadempel utawa kula warga ing Karang Kadempel. Mula Kang Sanga kuwi aku ora nrimakake kahanan iki. Aku ora nrimakake kahanan iki. Ayo Bagong kudu tanggung jawab. Kakang Semar kudu iso mulang muruk karo kahananing Bagong. Mula wektu dina iki aku njaluk sowaning Bagong ngarepaning Nata Ndarawati. Gunjang Kanjeng lamit kelap-lapaton. Lir kinsanging risang mawe gandrung. Bagong, wong ki nek salah kudu ngakoni kesalahane, ndada keluputane. Lan kudu gelem ngakoni benering wong liya. Nek kowe iso manjing dadi wong sing kaya ngono kuwi, kowe anake bapak to, Le. Mara saiki kowe matura. Sirmu piye? Karepmu piye? Apa niatmu bakal nantang karo Turas Mandura? Nyuwun pangapunten sinuwun. Malah niki dadi kesempatan sing ajeng kula ginakaken nek kula pancen ajeng ndada keluputan kula. Napa sing dingendikake Bapak pancen pun kula tampa. Kula cubriya, kula suudon kalih Begawan Durna mbok menawa nggawa lara sing bakal nular teng Karang Kadempel. Ning ora kabeh lara niku terus padha karo sing kula bayangke. Tegese kula ngira nek Durna niku lelarane padha sing disandang dening kawula Ngastina. Ning kabeh niku durung karuwan. Mula estu kula nyuwun pangapunten kula ndada kelepatan. Gandeng kula wis rumangsa tanggung jawab. Saniki kula ajeng kenapa napa kula ajeng diukum cara negara pundi kula nderek. Niki dadi srana anggen kula wis ndada keluputan kula.
Mula aja sok molancang. Aja sok kumalungkung. Apa mbok anggap penemumu ki bener dewa piye? Nggih, kula lepat. Kanthi kelepatan menika kula nyuwun pangapunten lan Bapa Begawan Durna kula persilahken supados rawuh wonten ing Karang Kadempel men ditambani karo Bapak. Ya Pak ya. Nggih. Kula tak nyoba nambani Begawan Durna. Muga-muga kanthi sarana kula tambani Durna iso waluya nirmala temah jati. Sing mangrasake napa to, Plemban? Semar. Aku rumangsa awakku ki ora kepenak. Monggo sembedak-pendak aku dahar ora tau iso kalu. Aku ora iso ngrasake kepenak awakku sirahku. Wis rasane ora karo-karuan, mubeng mingger ora karo-karuan. Monggo netraku nek tak nggo nyawang ya kaya ora cetha. Semar aku ki janjane lara apa? Monggo sairing para pendhita Brahmana sumitraku nambani karo aku padha gagar wigar tenantuk karya. Nek saka pengiraku wong saka penyawangku sampeyan iku mboten lara. Lho, aku kuwi lara tenan. Mboten. Lara sampeyan iku manggawe-gawe dhewe. Lara sampeyan iku mergo sampeyan wedi karo kahanan negara Ngastina. Kiwa tengen sampeyan do nandhang lara, cantrik-cantrik sampeyan do nandhang lara. Wekasan sampeyan duwe rasa kuwatir nek lara niku cumondhok teng awak sampeyan. Lah, rasa sampeyan sing kaya ngoten iku sing gawe sampeyan rumangsa terus ngrasake awak ora penak. Mbok ya sing tewajuh ling lakoni urip niku to Penemban. Ya bener urip mati niku gaweane Gusti ning aja pasrah. Mergo wong niku diparingi pambudidaya. Ngoten, sampeyan ya pendhita. Kudu ngulir budi ngasah kadewasan. Nuwun sewu akal pikirane diagem. Nek enten kanan kaya ngenten iki sampeyan aja nglokro. Sampeyan niku pangareping kawula ning kudu iso gawe rasa gumregah atine para kawula, aja ngrasake kaya sing mangrasake. Nek sampeyan sing dadi pangareping kawula we rasane nglokro kaya ngoten, wah, lah penyakit niku malah saya guyu lakak-lakak ora minggat-minggat saka negara niki Penemban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.